Ikingko nek sida krisis, Cak. Pasca corona sida krisis bakale akeh wong luwe, Cak. Kelaparan. Dadi wong luwe kuwi iso dadi loro. Siji dadi kewan sing brangasan njur mangan dulur lan tonggo teparo, utawa nek iso tahan lan sabar iso uga dadi apik lan mulya ing pungkasane. Lho, ngono ta, Cak? Aku kok gak aruh. Gak aruh kuwi enak loro. Gak aruh mergo saking cedheke utawa gak aruh mergo saking adoh.